Larang sanggale Bu Bupati kok. Mangke nggih. Ya tok gawake ya tok colong tenan. Iya. Injih, sowan mriki Bu, matur sempanwon niki kula pun ditimbali wonten mriki saking sowan wonten ulan alun-alun Klaten. Ulan-ulan piye? Alon-alon, alon. Rasa kesusu sing baku kowe iso basa Jawa sing alus apik wis nyenengke. Ning rasa kesusu ya. Nggih. Terus dalam acara apa? Dadi kowe men ngerti. Nggih, dalam acara niki wakatosipun peresmian gedung inspektorat nggih. Gedungipun sekawan, papat sekawan ya. Papat sekawan. Papat niku sekawan ingkang napa niki wau napa kula ngemirengke ingkang wonten ngajeng wau katosipun. Ngajeng kacang mau wonten napa naminipun wonten kecamatan gedung kecamatan Kemalangan katosipun terus wonten gedung informatika nggih Kominfo nggih katosipun niku kalih sekretariat DPRD Klaten niku nggih kalih niki inspektorat niku sing paling larang dhewe. Nggih mugi-mugi nggih kula pangajeng kaceng kula. Pangajeng ngajeng. Terus ora arep tak penerke, terus. Ora momen kowe ajar mikir kok ya. Pancen kula mugi-mugi nggih sedaya mawon ingkang bekerja aparatur sipil wonten inspektorat nggih saged bekerja maksimal. Saged bekerja sama kali kepala dasipun desa-desa nika. Apa? Kepala dasipun desa-desa. Si. Kok maksudnya ndas desa iki piye? Kepala desa. Ora sok tak tambahi ndas. Nggih, basa Jawanipun. Kepala iki? Kepalanipun desa-desa. Nggih, mugi-mugi saged bekerja sama dengan baik. Amin. Wau nggih sampun tanda tangan fakta integritas semoga dapat mencegah dan memberantas korupsi. Amin.